Jalaran Jibeg mikirake urip rekoso, Harto nuli golek cara supaya bisa sugih. Wong lanang udakara umur 40 taun mau banjur lunga menyang alas roban tanpa nggawa sangu babar pisan jalaran saking melarate. Tekan sak pinggiring alas, Harto ketemu wong tuwa kang ngaku jeneng Ki Sorosedya. Harto nuli nepungake lan ngandharake ancas kekarepane dene kroyo-royo menyang alas roban. Kleresan Kisanak, kula juru kunci ing wana mriki. Mugi-mugi kula saged mbiyantu menapa ingkang dados kekajengan dika. Kandhane Ki Sorosedya. Nanging menapa sakintenipun Kisanak kiyat nglampahi syarat-syarate? Sebab mboten sekedhik tiyang ingkang gagal netepi syarat-syarat kasebat. Senajan to kedah tinebus ngangge nyawa kula saumpaminipun, tetep badhe kula lampahi Ki. Wangsulane Harto adreng. Menawi Kisanak sampun mantep saestu, ndika badhe kula terake sowan ing ngarsane Eyang Kyai Wana. Eyang Kyai Wana kagungan putri kathah, sedaya sulistya ing warni. Kisanak kedah milih salah setunggal wanita ingkang bakal dados sisihan dika. Salajengipun Kisanak didhawuhi kondur riyin dening Eyang Kyai Wana kangge reresik griya. Menawi sampun resik, Kisanak kedah sowan malih dhateng Eyang Kyai Wana. Ing ngriku Eyang Kyai Wana sampun nganti putrinipun ingkang sampun Kisanak pilih minangka judu. Nanging putri kala wau rutinipun sampun boten ayu melih, kepara awon sanget sarta badanipun risak. Menawi Kisanak dipun suwungi pirsa, Kisanak kedah matur menawi sampun mantep lan sagah nelampahi. Pripun Kisanak sagah? Pitakone Ki Sorosedya. Harto megeng napas sedhela, nuli mantuk. Tekate wis gembleng. Menawi mekaten, monggo kita bidhal sak menika ugi. Mumpung wancinipun kaleresae. Pangajake Ki Sorosedya. Ki Sorosedya banjur mlaku karo nggawa anglo kang diobong-obongi menyan. Dene Harto ngetutake ing sak nggurine. Sakwise rada sauntara, lakune tekan tengahe alas roban. Ki Sorosedya banjur mandheg ing ngisor wit asem kang dhuwur lan uwohe mbiyet. Kukusing menyan nuli dikebul-kebulake ing pernahe wit asem nganti sauntara wektu. Dumadakan kaya mlebu ing alam gaib, katon wujude omah cakrik tajuk bukaan kang jogane ginelaran klasa alus bawira. Ing dhuwur klasa katon ana priyayi sepuh kang lenggah sila. Priyayi sepuh iku nganggo busana sarwa putih. Ki Sorosedya banjur lungguh sila ing sakngarepe priyayi sepuh sing uga sinebut Kyai Wana. Dene Harto lungguh ing sakmburine Ki Sorosedya, kepara adoh sethithik. Ki Sorosedya banjur nyembah lan matur marang priyayi sepuh mau. Nyadong duka Eyang, sowan kula menika sak perlu ndugekaken rencang ingkang nyuwun donga saha pangestu sarta ngajeng-ajeng dumateng berkahipun Eyang. Mugi saged kinabulna menapa ingkang dados kekajenganipun. Kyai Wana mesem lan mantuk-mantuk. Ujare bakal dak kabulake apa kang dadi panjaluke.
sebab aku rumangsa welas nyawang dheweke. Malah wong kuwi uga bakal dak pek mantu, dak entokake anakku wadon. Ki Sarasedya nuli lungguh luwih ngangsep lan ngawi Harda supaya anggone lungguh kepara maju. Ora let suwe muncul bocah wadon cacah 10 kang rupane kabeh ayu lan sandhangane endah meranani. Kyai Wana kandha, "Nger, kowe milih salah siji, endi kang mbok antepi minangka bojomu?" "Kula milih ingkang paling caket saking mriki, Eyang," wangsulane Harda. "Coba gatekno meneh nganti apal. Aja nganti lali karo praene wanita pilihanmu." "Sampun, Eyang, kula mboten badhe kesupen. Yen mangkono, kowe tak tampa dadi mantuku. Nanging saiki kowe muliha dhisik lan reresik omah. Saponono jugan kang reget serta kebakana jembangan lan klenting kang kothong. Yen wis rampung kabeh, nuli kowe bali mrene meneh karo nggawa mahar minangka syarat dhaupmu." Harda nuli nyembah lan matur sendika. Padha sakala alas roban kang maune padhang bali dadi peteng lelimengan. Dene omah kang kanggo lungguhan ilang saka pandengan. Ki Sarasedya lan Harda tetep lagi lungguh ing ngisor wit asem kang wohe mbiyet lan godhonge ngrembuyung. Lelorone nuli mlaku metu saka jero alas. "Kisana, kula aturi kundur rumiyin menapa ingkang dados ngendikanipun Eyang Kyai Wana wau kedah enggal pun lampahi. Yen sedaya sampun kacekapan, Kisana enggal pindak mriki melih kalimbeta arta selangkung pinggul minangka mahar. Yen Kisana mboten gadah yatra saged utang riyin, namung kedah pun wangsulaken lan ampun ngantos kesupen," pesene Ki Sarasedya. Harda banjur mulih menyang omahe ing kutha gedhe. Tekan omah nuli ngungsekake anake lan bojone bali menyang omahe wong tuane. Harda banjur wiwit resik-resik lan njupuk banyu sendang kanggo ngiseni jembangan lan klenting. Sakwise disawang wis rampung kabeh, Harda banjur bali nemoni Ki Sarasedya. "Ki Juru Kunci, kepareng kula matur. Kula babar pindah mboten gadah arta pitukon kangge mahar. Mila kula nyuwun tulung ngampil arta kangge mas kawinipun Ki," ucape Harda nalika Ki Sarasedya nakokake mahar kanggo ningkahan. "Menawi ngaten, Kisana badhe kula silihi arta selangkung kangge mahar. Nanging benjing senes wekdal kedah pun kunduraken melih. Kula namung nderek kersa panjenengan Ki," semaure Harda. Sabanjure Ki Sarasedya nuli perintah karo bojone supaya undang-undang tangga teparo ing sak kiwa temene. Para sedulur kabeh dak suwun padha wiwit tata-tata, sebab sok malem Jemuah Kliwon nak Mas Harda kang pidalem ing Mataram bakal palakrama karo putra-putrine Eyang Kyai Wana. Mula para sederek dak suwun padha pasang tarub lan cawis sesajen kaya adat saben nalikane Eyang Kyai Wana kagungan ewuh mantu. Pangucape Ki Sarasedya marang tangga teparo kang teka ing omahe. Perintahe Ki Sarasedya katindakake dening tangga teparo. Wong-wong ing sak pinggiring alas roban mau banjur gotong royong ngadani persiapan pahargyan ewuh manten. Dina Kemis ngarepake malem Jemuah,
omahe Kisara Sedya katon rame lan padhang. Sabanjure ing wanci tengah wengi nuli diadani kenduren. Dina Jemuah esuk Kisara Sedya lan Harda nuli mangkat menyang alas roban ngadhep marang Kyai Wana. Kisara Sedya pesen, sasampunipun Kisanak ngadhep eyang Kyai Wana lan kepanggih kalih calon garwa, kula suwun Kisanak lajeng kundur lan boten sisah mampir-mampir. Dene benjing yen Kisanak sampun tunggal sak griya kalihan putrinipun eyang Kyai Wana, ampun ngantos Kisanak nindakake ulah saresmi kaliyan garwa ndika wau. Menawi Kisanak nerak wewaler kasebat, kula boten tanggung jawab ingkang badhe kedadosan. Harda nyaguhi. Ora let suwe lakune Kisara Sedya lan Harda tekan ngisor wit asem dhuwur kang godhonge ngrembuyung. Kisara Sedya banjur mubeng menyan lan watara suwe katon wujude omah tajuk bukaan. Eyang Kyai Wana lenggah ing dhuwur klasa ginelar mawa busana sarwa seta. Sabanjure banjur muncul sakwenehi wanita kanthi praupan ala. Lakune pincang, awake kebak tatu, lan kulite pecah-pecah nemu namah nggawa gonto banger. Harda mungkup-mungkup kumudu mutah, nanging dikuat-kuatake kanthi tetep nguwasani diri. "Nggir, apa bener anakku iki kang dhisik mbok pilih?" pitakone eyang Kyai. "Leres eyang," Harda matur karo tumungkul. "Apa kowe wis mantep tenan?" "Sampun eyang, yen mangkono tampanono anakku iki dadi bojomu." "Inggih, sendika." Harda nuli menyat lan gandeng wanita mau diajak metu saka omah. Tekan pelataran omah tajuk kuwi musna. Eloke wanita kang digandeng Harda malih dadi ayu kanthi busana sarwa endah. Kisara Sedya akon Harda supaya enggal mulih. Harda banjur mlaku gegandengan karo wanita ayu kuwi. Laku kang adoh kaya-kaya mung mangan wektu sedhela wae. Ora nganti parak esuk, Harda lan bojone wis tekan omah tanpa dimangerteni sapa wae. Lelembut alas roban mau nuli dituntun Harda mlebu omah. "Iki omahmu, Kang Mas?" "Iya, iki omahku nih, Mas." "Saiki aku wis ngerti omahmu, Kang Mas. Mula aku arep bali menyang pertapan meneh. Aku bakal mrene meneh pendak malem Jemuah Kliwon lan malem Selasa Kliwon. Kamarku kudu tansah diresiki lan digelari klasa pandan kang alus. Cawisna uga kembang setaman, menyan lan sentir kang tansah murup kencar-kencar. Becik nih Mas, bakal dak turuti apa kang dadi panjalukmu." Lelembut ayu iku nuli musna kaya dikedhepake. Sabanjure pendak malem Jemuah Kliwon, Nyimas ayu mau teka meneh ing omahe Harda lan njujuk sentong kang wis dicawisake Harda. "Kang Mas, apa sliramu ora duwe bojo?" pitakone marang Harda ing sawijining bengi. "Saktemene aku duwe bojo lan anak Nyimas, nanging sengaja dak singkirake saka kene. Jalaran aku wedi yen Nyimas ayu duka." "Becike bojo lan anakmu iku mbok jak mrene wae, Kang Mas. Aku mesakake yen anak lan bojomu padha kaliren. Aku mau manut kersamu, Nyimas." Harda banjur ngajak bojo lan anake bali menyang omahe meneh, manut dawuhe Nyimas ayu.
Harto pesen marang bojone supaya tetep ngladeni kaya umume wong bebojoan. Nanging diwanti-wanti aja nganggo jarik bangun tulak lan gadung melati. Ing malem Jemuah kliwon candhake, Nyimas Ayu teka maneh ing omahe Harto. "Kang Mas, gini yo, omahmu kok suwung ora ana isine. Arep diiseni apa to Nyimas? Wong kanggo mangan wae rekoso jare." "Kang Mas, ing pendak pojokan sentong kene selehono bumbung pring wulung ros. Pendak malem Selasa kliwon, bumbung-bumbung kasebut bakal tak iseni Mas Picis kang bisa kanggo tuku isen-isen ing jero omahmu." Harto manut. Dheweke banjur masang bumbung pring wulung ing pendak pojokan sentong omahe. Pendak malem Selasa kliwon, Nyimas Ayu mesti teka ing omahe Ki Harto. Sakwise sak patemon lan gegojekan karo Harto, Nyimas Ayu banjur bali ing pertapan gaib ing alas roban. Harto banjur niliki bumbung pring wulung kang dipasang ing pendak pojokan sentong mau. Pranyata ing jero bumbung wis kebak emas lan perak. Harto lan bojone seneng banget. Barang-barang kang larang regane mau sakpirangan nuli didol lan sakpirangan kanggo usaha dagangan, saengga ngasilake bebaten. Bondo dunyane Harto uga saya tambah akeh, jalaran pendak malem Selasa kliwon Nyimas Ayu mesti teka karo nggawa Raja Brana. Harto banjur mbangun omah gedhong kang gedhe magrong-magrong ora kalah karo omahe Punggawa Mataram. Pendak Nyimas Ayu teka ngrerintih njaluk dikumpuli. Harto ora tau nglanggati, awit eling karo pesene Ki Sarasedya nalika semana. Nanging jalaran pendak teka, Nyimas Ayu tansah adrenggiri nggodha lan njaluk diladeni, ditambah awak kang wewek lan rupa kang ayu memilut ati. Pungkasane daya kekuatane Harto jebul. Harto dadi lali Purwoduksina, kagodha nafsu birahi kang makantar-kantar, saengga nindakake senggama karo Nyimas Ayu nganti sewengi tutuk. Esuke Harto ditemokake ing kahanan wis tanpa nyawa ing sentong semkeran.